Masak gedebok gedang tak jangan kluwek karonan iwak pitik kampung yo. Iki nek ning nggonku jenenge ares gedang yo. Sing dijukuk iki gedang kluthuk dijukuk anake terus dibuak sing alot-alot pas bonggole ngene iki. Bar ngono dirisi tipis-tipis kaya nek ngirisi bong ngono ku lho yo. Nah, pinggir-pinggire diresiki kabeh karek jerone tok sing gembuk iku mang. Terus dirisi sampai bar yo. Nek kanggo gedeboke sing pas batang iku mang iku dislideti dibuaki sampai karek jerone tok, karek cilik karek sing jero gembuk iku yo dirisi pisan bunder-bunder kaya pas bongkote mang, bongkote jenenge ares mang lho yo. Nah iki dirisi kabeh ngene, baru nek wis bar iki hasile apik to yo, kaya bakal jangan nopo ngene iki. Nah terus diumbah baru digodhog ning banyu sing wis diumopno molak-malik, dikai uyah karo minyak goreng. Nah iki digodhog sampai umop, jarno sampai medhuk. Wis medhuk terus diangkat ditirisno yo. Iki wis beres ditinggal sik, baru ditinggal nyekel ayam kampunge sing gemang wis tak beleh tak bubuti ulune yo, karek ngumbah pokoke wis resik karek toki ayame. Nah iki lho siji uton sampean ora kesuwen deloke dadi tak sulape ae yo bim salah bim biar wis kethokan ya wis tak umbah ruwesi sampai banyune bening iki lho yo. Nah ngene iki memang tak godhogno banyu sampai molak-malik baru terus digodhog aja lali dikek uyah. Ayam kampung ki nek digodhog manual ngene iki kaldune lebih gurih yo daripada di presto soalnya digodhog geni cilik terus suwe kaldune metu kabeh. Wis yo karo ngenteni ayame medhuk dadi kena disambi ngracik bumbune. Iki aku gawe bumbu bebek kena bawang-bawangan mang sak balane terus ana lombok abang mek lombok cilik ora lali ki ana kluweke aku gawe 7 iji sing wis tak ocaki tak umbah resik. Nah iki bumbune diulek sik nek bumbune wis lembut lagi dilebokno kluweke. Untuk keterangan bumbu lengkape tak tulis ning caption ae yo ora perlu tak sebutno ning kene pretolen cangkemku yo. Ini siap digongso saurunge bumbune blenderan masuk goreng seirisan berambang sampai layu ambune wangi terus lebokno bumbu blenderane. Nah iki digongso sampai mateng yo ben gak langu aja lali dikai gebrekan laos tambahi kayu manis karunan godhong jeruk sing dibuak pinggiran tengah iku lho yo. Nah terus bar ngono digongsone sampai bener-bener sat banyune sampai berubah warna aja lali tambahi uyah karo micin terus karo gula. Nah iki digongso terus sampai rupane wireng kaya ngene iki lho yo. Nah iki siap digunakan wis dipateni sik kompore. Yo bahan-bahane wis siap kabeh saiki karek dimasak dadi siji. Njukuk ada sing rada gedhe lebokno godhogan arese terus ditambahi godhogan ayam sak kaldune mang terus dilebokno bumbu gongsonane sirupane ireng iki mang terus tambahi santen bukete. Kenapa santen buket yo karena gek mang ngono kuah kaldune rada akeh dadi nek santene bening yo dadine jangane bening makane iku tak santen buket ben jangane tetep buket gurih ngono lho yo. Dadi jangan iki jenenge jangan kluwek iwak pitik kampung karonan ares yo iki duduk rawon masuk nganggo kluwek tapi duduk rawon. Jangan legendaris ning daerahku yo biyen sering masak ngene. Gak doyan pitik kampung kena diganti iwak panggangan utawa